Ong Dedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku Patih Klana Sura wonten timbalaning ngadhawuh Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng pisuwanipun ing abdi ing kepatihan wanter sabda paduka kula nun gawe kaget ing atase negara ing tirta kadasar dina samengko karawan priyagung monggo nitik kelawan ageman sarta pasuryane aku ora pangling yen to iki sawijining priyagung ingkang wis kaluka kajana priya wis kondhang kawenang ngebaki jagat asmane nanging luwih prayoga yen to tak tanjihake bab kasunyatane inggih menika langkung prayogi sinuwun prayoga nunggun mung adung ngarsaning ingsun Patih Klana Sura sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdipun Patih Klana Sura kula Nun sewu Mremban menapa kepara saestu bilih paduka menika ingkang peparab Begawan Durna nitik ageman tuwin pasuryan lan sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi dene kula lepat wantun munjo atur ngersa paduka Mremban Durna ingkang kados mekaten Mremban. Oh, asta kuswala sila bertapa swalu kimbal sumarante hawala. Nuwun sewu sinuwun. Menapa sampun dados pangandika paduka menika kepara saestu? Jagat menika mboten wonten kalih. Inggih namung kula ingkang abdi ingkang mapan wonten ing pertapan Sukalima. Menawa dados pujangganipun negari Ngastina kula pun Penemban Durna sinuwun. Oh, ladala. Menawi mekaten boten sisip menapa ing dados aturipun ingkang abdi pun Gudha Mangkara. Inggih sampun boten lepat. Namung saderengipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka sinuwun Prabu Gudha Mangkara. Kula tampi hakarya bombong raos sing manah kula. Lan nuwun sewu ingkang lenggah mabukuh menika Kadipatih negari Ngastina Rekanapatih Harya Sengguni. Inggih sinuwun kula ingkang abdipun Patih Sengguni. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk. Inggih kula tampi Regyanapati andadosaken suka marwata raos sing manah kula. Inggih namung andadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi pun Gudha Mangkara. Dene rawuh paduka utusan saking negari Ngastina mboten cecala ingkang saderengipun. Mugi kepareng Mbah Barana ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun Rekanapati Harya Sengguni miwah Penemban Durna. Menika ngaten nggih sinuwun. Estunipun anggen kula keraya-raya sowan wonten negari tirta kadasar menika. Saestu mboten saking pikajenganipun ingkang Bapa ing Sukalima piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Sinuwun Prabu Ngastina. Oh nggih kasinggihan mekaten. Wonten menapa Penemban? Menapa ingkang abdi pun Gudha Mangkara nandhang kalepatan menapa badhe nampi ganjaran mugi kepareng Mbah Barana ingkang sejati. Menika ngaten nggih, Nger. Sejatosipun anggenipun anak Prabu Duryudana utusan ing Bapa ing Sukalima sepados sowan wonten ing negari tirta kadasar menika wonten gandeng calengipun kaliyan kawontenan Lepen Serayu. Kawontenan Lepen Serayu inggih. Menapa paduka Sinuwun Prabu Gudha Mangkara mboten mangertos bilih dinten sakmangke Lepen Serayu menika tinambak dening para Pandhawa. Tinambak dening para Pandhawa tumuli ilining Lepen Serayu menika dipun tujokaken wonten negari Ngamarta. Awit kabar ingkang sampun sebar bilih dinten sakmangke negari Ngamarta menika ketaman ketiga ngerak ingkang agak-agak boten wonten tetesipun embun. Tumuli para among tami sami risak tetandulanipun tetuwuhanipun amargi kekirangan toya. Mangertos kawontenan kados mekaten menika tumunten para Pandhawa nambak wujudipun Lepen Serayu dipun nilekaken wonten negari Ngamarta. Lho nuwun sewu, Nger, lelampaning kados mekaten menika ndadosaken resah tuwin ndadosaken bingung penggalipun anak Prabu Duryudana. Krana ilining Lepen Serayu menika kinarya gesangipun para kawula among tani anggenipun sami olah tetanen wonten negari Ngamarta. Namung kula nuwun sewu, lajeng kabetan toya wonten negari Ngastina menika tumuli kirang. Saengga para among tani negari Ngastina menika tumunten kekirangan toya wekasan tetuwuhanipun boten saged tukul ngrembaka. Menika nggih dadosaken perkawis
Bab ingkang mekaten menika ndadosaken gempung penggalipun anak Prabu ing Ngastina. Anak Prabu Duryudana mboten narimakaken babakan lepen serayu menika anggenipun dipun tambak dening para Pandhawa. Mila tumuli utusan nglaning Bapa ing Sukalima supados sowan wonten kersanipun Sinuwun Prabu Godamangkara. Samangke keparenga sing andika ndadal tambak ingkang dipun bangun dening para Pandhawa menika nggih. Nuwun sewu Panembahan. Mboten ateges kula badhe nduwa dhateng keparengipun Sinuwun Ngastina. Namung mugi andadosna ing kawuningan. Bilestunipun menapa ing katindaken dening Pandhawa menika sampun leres. Lho. Laripun ngados pundi Paduka paring dawuh ingkang mekaten kanthi dasar menapa? Inggih. Panembahan mbok menawi tasih kemutan. Duk nalika para Pandhawa tuwin para sata Kurawa tasih timur nalika semanten dipun dawuhi dening ingkang Eyang ing Talakanda Begawan Bisma supados yasa lepen supados kinarya kemakmuran tuwin kabetanipun toya kawula negari Ngamarta lan Ngastina. Nalika semanten para Pandhawa saged yasa lepen serayu tumuli Kurawa saged yasa lepen cing-cing guling. Nanging anggenipun yasa para Pandhawa menika dipun sarengi kaliyan anggenipun lampah tapa lampah prihatos laku tapa brata kanthi pambudidaya satemah saged mujudaken lepen serayu nanging menapa Paduka mboten kemutan mbok menawi patih Sengkuni tasih kemutan anggenipun para sata Kurawa yasa lepen nalika semanten dipun bantu dening dewaning panggudha pangrencana inggih menika pun Bathari Durga wekasan kanthi pambiyantunipun para jim setan priprayangan berkasaan saged yasa lepen cing-cing guling nanging mugi andadosna ing kawuningan kinarya kabetanipun para kawula ndayani lepen serayu tinimbang lepen cing-cing guling ingkang dipun yasa dening para Kurawa. Mila mboten aneh menawi Pandhawa nambak lepen serayu jer menika sampun dados panguwaosipun para Pandhawa menika ingkang yasa para Pandhawa. Ing ateges Pandhawa mboten nyahak dhateng wewenangipun para priyagung negari Ngastina Panembahan. Menika pancen saestu leres. Nanging kula nuwun sewu, mlampah utawi lepen serayu menika nerabas wewengkon ingkang kebawah keperintah negari Ngastina. Mila mboten namung aneh. Menawi Ngastina ugi nggadahi lepen serayu menika krana lepen serayu ingkang dumugi wonten ing samudra menika ugi nerabas wonten wates negari Ngastina. Mila ingkang sakmangke bab menika ing mboten dadosaken penggalipun anak Prabu Duryudana. Lan mugi antosna ing kawuningan sinuwun. Menawi Paduka Sinuwun Prabu Godamangkara mangke saged ndadal tambah ing dipunyasa dening para Pandhawa satemah ilining lepen serayu menika mboten tumuju wonten negari Ngastina. Nanging tumuju negari Ngamarta nanging tumuju wonten negari Ngastina. Menika Paduka badhe nyuwun menapa kemawon badhe dipun nudaneni dening anak Prabu Duryudana. Panjenengan nyuwun menapa kemawon pepanggil ruba menapa kemawon. Menawi panjenengan ngersakaken negari Ngastina mangke badhe dipun paringaken dening anak Prabu Duryudana nggih Sinuwun Prabu Godamangkara. Latal Panembahan menawi mekaten ngendikanipun Sinuwun Prabu Ngastina tartemtu kemawon kula sagah nindakaken menawi dados dawuhipun Sinuwun Prabu Ngastina Panembahan. Ora ngaten to nggih ngaten menika lho. Kajengan kula ngaten menika jer nyatanipun negari ing tirta kadasar menika mapamipun ugi kebawah keperintah negari Ngastina. Nadan mapan wonten tengahing lepen serayu nanging pas menika mlebet wewengkon negari Ngastina. Mila sampun satrepipun wali Paduka tansah ngestu padha dhateng dawuh penggenipun anak Prabu Duryudana. Lah ngaten mangke kapasrahna dhateng abdipun Godamangkara. Menawi sampun saestu Paduka sagah nglampahi ndadal tambah ingkang dipun bangun dening para Pandhawa. Kinarya nyekapi dhateng kabetanipun para among tani negari ing Ngamarta sakmangke kula nyuwun pamit nggih. Kula nyuwun pamit kula badhe niti priksa kawontenan lepen serayu sasampunipun dipun jebol dening Paduka anak Prabu Godamangkara. Saking dedaratan. Inggih ngestakaken dawuh. Mangke perjineman-perjineman andan kula ingkang badhe andadal tambak lepen serayu. Menika ketadipun dadal. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ngastina. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Kula nyuwun pamit nderekaken Kakang Panembahan Durna sinuwun. Aragyana-pati Harya Sengkuni mugi-mugi lebda ing karya mboten manggilang setunggal menapa wonten ing margi pinanggih kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana. Kula nyuwun pamit nggih. Inggih Bapa Panembahan Durna. Ingkang sinuwun dawuhna
marang Singoranu lan Rekotasura inggih minangka dadi perjineman ingsun ingkang saba sarta nitipriksa kahanan Kali Serayu. Yen wis ketemu tambak ingkang diwiyasa dening para Pandhawa, ora sawedi kangelan tambak didadal saka ngisor supaya banyune asat. Kanthi kaya mengkono Pandhawa ora bakal iso ngilekake banyu kanggo kabutuhaning para amung tani nggone nggarap sawah lan tegali. Oh inggih ngestakaken dawuh. Teng wiswanipun kula pun Singoranu. Kula pun Rekotasura kula cemadheng dawuh Gusti Pati. Singoranu wonten dawuh. Rekotasura wonten dawuh. Ana gaweyan sing kudu mbok lakoni jumbuh kalawan ngendikaning Sinuhun Prabu Godamangkara. Wonten pakaryan menapa ngertiya yen to dina iki Pandhawa yasa tambak ana ing Kali Serayu. Wondene sawise ditambak banyune dienggo para amung tani nggone ngolah sawah lan tegali. Kanthi mengkono dadekake tuna wong Ngastina sarta gawe kagol penggaling Sinuhun Prabu Duryudana. Utusan kelawan Begawan Durna Pati Sengkunis rawuh ana ing negara Tirta kadasar nyuwun pambiyantening Sinuhun Prabu Godamangkara supaya ndadal tambak. Sing entuk kewajiban ndadal tambak kowe Singoranu lan Rekotasura. Oh inggih lajeng keparengipun dinten menapa kula ndadal tambak. Aja mbok dadal saka dhuwur nanging dadalan saka ngisor. Mboko sithik didadal dibolong mboko sithik inggih monggo yen wis gedhe bakal bablas banyune. Wah dalah yen wis bablas banyune wis diasat Pandhawa bingung padha golek banyu. Iya Kakang. Lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkata dina iki. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wonten dawuh. Lah kok dadi kowe malah ngadhep ana ing ngarepku. Mangke riyen lajeng genahke perkara sing kula midhangetaken jumbuh kaliyan dawuhipun Gusti Patih. Sing rawuh mriki wau sinten? Begawan Durna karo Patih Sengkuni. Wigatosipun Begawan Durna nyuwun pambiyantuning Sang Prabu Godamangkara kene ndadal tambak sing digawe dening para Pandhawa. Nuwun pangapunten. Nek sampeyan ngewangi karo Patih Sengkuni karo Begawan Durna niku tegese sampeyan ngewangi wong salah. Ngewangi wong kleru. Kula dhewe pun ngerti nek Kali Serayu niku pancen duweke para Pandhawa. Niku jaman Pandhawa isih nom-nom biyen do didhawuhi saka Yasa Klepen. Yasa Kali Serayu. Kurawa ya kon Yasa. Ning gandeng Kurawa niku dibantu karo bangsaning Jim Setan Priprayangan, mula dadine kali jenenge Kali Cingjing Guling. Banyune ora ajeg nek ketiga asat. Monggo nek rendeng banjir ngebaki desa ngadesa gawe kapitunane para amung tani niku Kali Cingjing Guling. Nek Pandhawa mbendung Kali Serayu niku wis bener merga niku dadi hake para Pandhawa. Nek Pandhawa mbendung Kali Serayu kok Kurawa terus lara ati, Kurawa terus meri niku jane nuwun sewu nek sampeyan ngewangi niku padha karo sampeyan ngewangi wong salah. Ngewangi wong luput. Monggo wong ngewangi wong salah niku ngibarate kaya dene nek enten napa-napa mengke bakale kesempyok ing aradan. Nek pancen enten perkara mengke bakale katut-katut niku. Nek cara kula Patih Sengkuni Begawan Durna rawuh teng negara Tirta kadasar niku dipetung sik tumindake apik napa elek. Nek tumindake apik wajibe dibantu. Nek tumindake elek ya aja nganti dibantu. Merga nuwun sewu mengkono ana apa-apa, ana tembungan ora mangan nangkane melu mbayari. Gabul bulute. Ibarate kaya mangan nangkane ora ngono ning gabul bulute. Ibarate ora ngrasake ning mbayari lah niku.
Sing cilaka enten niku. Kula kerep kok. Ah iya. Angon togok niku kerep banget kula niku. Mbok ora usah diomongke. Lah dienggo kaca benggole. Dienggo contoh sak sapa kae aja sok gampang percaya merga. Nek nganti gampang percaya ya tuna tenan. Lah iya. Ana tetembungan aku bayar ana sik ngono ae lho, Kak. Ah iya. Mengko gampang ngono kae lho aku ki sok kilap. Oh. Mergo aja nggunakake kalodhangan nek aku ki wonge lalen. Ah iya. Lah iya. Kuwi tenan kok aku ra goroh kok ya. Lah iya, aku ya ngerti kok ya. Ah ta? Bola bali lho kowe. Iya. Kuwi do rembukan apa? Niki meng genahke kok. Niki meng dadi kaca benggala dadi conto. Wong niku aja gampang ngewangi karo wong. Ibarate kaya dene Begawan Dunopati Sengkuni niku nayakana negara Ngastina niku negara sing jembar, negara sing sentosa. Nek ming perkara dadak tambake kok dadak nyuwun pambiyantuning Prabu Kudamangkara niku mesti enten napa-napane. Tegese wong Ngastina niku karepe mancing iwake ning ora butek banyune. Lho, pripun? Mancing kena iwake ning ora butek banyune niku arepe wong Ngastina ngoten niku. Dadi upama mengke Pandhawa niku nesu merga tambake didadal, nesune ora karo wong Ngastina, ning karo wong Tirta Kadasar. Niku dadi watake wong Ngastina. Ora gelem tanggung jawab karo kahanan niku wong Ngastina niku. Lho niki bilung niku arep kaya ngoten ning iso ngandani. Lah aku kok wis kulino kok aku. Kulino kampusan kok. Iya. Aku bayar ana sesuk tak bayar tak baleke. Wis kapusan. Ayo. Nek wis dadi pikajenganing Sun Prabu Kudamangkara. Ala becik bener luput men diurus karo sing kawogan Sun Prabu Kudamangkara. Kowe karo aku meng nindakake dawuh. Lah nggih. Ayo, Gok. Dititih priksa kaya ngapa kahanane tambak sing diyasa dening para Pandhawa. Monggo mawon kula dherekaken jeneng. Iki sapa? Dipun tepangaken kula kawula negari Ngamarta. Kula kawula ingkang ngolah tetanen wonten negari Ngamarta, Raden. Ana wigati apa dene mlayu-mlayu? Kula makili rencang-rencang munjuk atur ngersa paduka, Raden. Bilih tambak ing lepen serayu saya dangu. Toyanipun saya susut mboten saged mili wonten ing Tegal tuwin sawahing para kawula, Raden. Duka kenging menapa, Raden? Susut. Woh. Banyune susu. Susut. Susut. Edan kok wola maune iki mencep-mencep kok. Apa? Maune iki apik mencep-mencep kok. Dadi saiki kok suda ya. Wajan penyakit tenan ya. Sapa ya sing marahi suda? Mau iki dicawuk ngene wae kena. Saiki jero kaya coba tilik ana Petro. Waduh. Kula mboten iso renang ya. Sing pinter renang niku sing juara pon niku Bagong. Pon iem po. Ora makake wong, Tru. Aku men mati, awake lemu ngene kon renang. Pokoke wong loro kudu iso niliki janji ora iso niliki titenono. Ngene wae, Gong. Stagenmu copot. Engko mlatra. Ora, disuwelke kowe kaya wong dagingmu ting tleguk kaya ngono kok. Wes. Kuwi talekno bangkekamu, kowe medhun tak uluri. Mengene ana apa-apa, stagene tak obahke engko tak tarik munggah. Ketoke kok ora, Tru. Kowe ora percaya karo aku to, Iki gawean tenanan iki. Ya. Wis tak uluri gawe wis. Lan sing kenceng nggon bangkekan.
Engko nek aku obah stagene berarti aku kena bahaya. Ya, tak tarik munggah. Ya. Wis mulai alon. Yo. Yo. Ah, terus. Wis. Isih seru, Gong. Isih jero, kurang bablas. Yo. Wis. Petro dalam. Wis ketok. Aku wis krasa terus. Waduh, sampean yo dadak ngundang. Lah kok nyekel stagen ucul. Waduh, Gong. Piye? Santai wae. Ora masalah. Wis stagen kuwi talenono watu pucuke bandemno munggah. Kok gek tak tarik. Kurang gede. Sing banter. Watune sing gedhe, sing banter. Ya. Dumbul-kumbul ngono kok tak tampanane. Oke. Gede ya? Ha. Tampani truk. Gong. Piye wis kecekel to? Tekan dhuwur wis tak cekel. Nek kowe munggah bakal mati. Lah sebabe. Lah ngumpulke watu mau kena Ndara Janaka. Oh, bajigur kok terus kowe. Mau ki tok saut. Aku ora gedhe kok. Wis aku tak omah kene wae. Omah pinggir kali iki asing malah nek iso ndelok. Nek iso ndelok tontonan. Glotrok gawe ana sing temangsang ning pucuk watu kae lho. Oh ya gayik. Tak tarik ndak ora salah omong wae kowe ora. Sik tak mancat iki gegere kebarot. Yo balik. Tekan dhuwur ya, Tru. Wis. Mundur. Sing nguncalke watu mau sapa? Kula ning sing akon niki wedhuse niki. Kon ngumpulke dhuwur. Kene napa? Kena aku. Sah. Iya. Apa susut tenan, Mbak? Susut tenan yakin. Mau nek kimplah-kimplah kon, Ndar. Lah nek ketok susut ana pancen diplanan nggih, planan. Banyu. Wong ora paham lho. Banyu. Sopo sing kira-kira iso mlebu jroning banyu, Bagong? Waduh, sing juara lomba pon niku Gareng. Reng kon nyilem. Napa Ndara? Kowe nyemplung jroning kali Serayu sapa sing dadal tambak? Mata kula kena banyu niku abang. Njur ngopo? Njur pedes nih ora iso ndelok. Ora iso kula nek nek nyemplung banyu. Nek liyane kula tandange nek nyemplung banyu I'm sorry. Kancane Darti ya. I'm sorry. Iya. Yen ngono Bagong Petruk kowe golek ana bendaramu Antasena. Waduh. Saya ditindakake waduh nambut udah. Teng pundi? Ya ning kasatriyane. Waduh tenane to. Biasane Ndara Antasena ki nek dilemahi digedruk ping 3 kuwi biasane sok muncul kok. Ndara Antasena monitor. Yo Gong yo gek cek-ceket yo wis. Mung arep guyon wae ora. Tak gedruke ping 3 ya, Tru. Ora muncul. Wae ora ana wae. Matur lan Ndara Antasena. Metu ngendi engko temen takku. Cepet yo. Ya.
Mak cilik ngundang aku. Ya Antasena. Ketara nganggo srana aji pameling. Mak cilik ngundang karo aku. Nadyan mak cilik ming batin bae aku wis krasa nek aku ditimbali karo mak cilik Madukara. Antasena cah bagus iya pancen mengkono. Nyemplunga telenging Kali Serayu Antasena ana wong kang dadal tambak Kali Serayu. Ngestoke dawuh mak cilik. Nganti ra iso mlaku ndara. Ndi bendaramu? Mboten wonten kula dodok omah anu Puskasatrianu mboten digembok. Tulisane Antasena tidak ada di tempat ini. Ya wis ora dadi ngopo tak apura. Wis kene lungguh mburi kene. Mengko Antasena tak tekan kene. Niku sampean niku kongkon apa maido? Ora perkara maido wis tenguk kene. Iki sing tugas apa? Ah tugas ora bali ora dadi sedulurku. Ya wis. Kongkon kok entek-entekane nganggo aji pameling kene mlayu bantre ra jamah. Sapa sing nganggo aji pameling? Iki adikmu kuwi Ndara Antasena teko. Wah! Mulai kro. Iya iya. Ora lucu-lucunan. Ya wis. Pentas dhewe karo aku nang omah. Ha iya. Ngoranu kowe sing nambak utawa sing dadal tambak yasane Pundiru Pandhawa. Ya dasar Baratawa lekan. Waduh. Waduh. Kena banyu sumutku sirna mergalayu setan bendarane neng dasar Kali Serayu gelutro perjeneman kok malah baturku do nglangi-nglangi neng dhuwur. Kene ora jero mir. Kene ra patek jero kene iki. Rene wae ora apa-apa mir. Lho, wah, bedang penak banget ora wadake. Wis ayo mentas Mar, ayo mentas. Ana apa? Ana demite. Kathokku diplotroke. Ya endi tunggale legane ngene. Kali sing dadal tambak ya dasar para nyata pateni. Ayo. Sesumbar Lindho pome konceng kumaludhok guntur ketup lumembak penyu kang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati Buddha Mangkara. Oh, Raden Janaka ya dasar para nyata. Nalika semono kuwi wis entuk palilah saka para Pandhawa sawise kelakon nyasa ya kuwi Kali Serayu. Nggonmu bakal mapan ana ing telenging Kali Serayu nanging sabab apa dina samengko kowe ndadal tambak ingkang
mapan ana ing Kali Serayu dene kabeh mau yasaning Pandhawa kinarya panguripaning para amung tani nggone olah pategalan lan ngolah pesawahan. Dasarmu apa kowe wani ndadal tambak? Apa pancen ana sing dawuh apa pancen saka karepmu dhewe? Merga aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana ing utusan lawan Begawan Duna lan Patih Sengkuni bakal entuk pituka napa lan bakal entuk ganjaran apa ing dijanjekake dening Kurawa. Yen pancen kowe bakal diparingi ganjaran ingkang gedhe wiwit dina iki kowe lunga saka Kali Serayu ingkang pancen kuwi darbing Pandhawa. Mukti ngawi bawa Nyakrawati anut paringing nata ngastina Prabu Duryudana. Nah yen kowe isih kepengin urip ana ing Kali Serayu, cukup semene nggonmu mbeda Pandhawa nggone tambak banyu Kali Serayu. Yen isih mbok pindho aja lakon dosa aku ingkang bakal mentala karo kowe, Gudha Mangkara. Wah, lah dalan. Oh. Sapa niku Ndara kok? Ana wujuding buta kok raine boyo. Buaya darat. Gudha Mangkara. Wah, lah iki pancen biyen perjineman sing njaluk supaya entuk mapan ning Kali Serayu, lah kok saiki malah mbeda para Pandhawa. Raden kula nyuwun gesang. Baliya sak wadya balamu mapana ana ing negaring Tirta kadasar ana ing telenging Kali Serayu. Yen perlu bebantu marang para Pandhawa nggone nambak ilining Kali Serayu supaya kinarya mukti para among tani nggone olah sawah lan olah pategalan. Lho nggih ngestaken dawuh Raden. Tambahe pun wangsul banyune wis saya akeh. Niki sekedhap malih bakal mili teng negara Ngamarta lan iso digunakake dening para among tani nggih nyolah sawah lan olah pategalan. Nggih ampun supe nggih Den. Kejaba para among tani diparingi banyu sing saakeh-akehe syarat sing wigati kanggo wong nggarap sawah lan nggarap tegal. Ning ya kudu sing nastiti ngati-ati merga ama niku ya pirang-pirang. Kudu golek tamba, golek jamu, golek syarat supaya iso ngilangke ama sing gawe kapitunaning para kawula. Iya Kakang Semar mengko aku ingkang bakal biyawarakake Kakang Nayana.